Piye, Cak? Nek gunung ngene, Cak. Mbok kira undang ning gunung ki penak, Cak. Unduhe kono lho, Cak, meng. Ning ndur-ndur ya lho, lerengan ya lho. Bener wite ndek, Cak. Lah kae sing ngurusi lah kae. Ngusunge munggah kono lho, Cak. Dalane dhuwur kono lho, Cak. Iki ki munggah kono. Terus saya dalane ra ketok lho kok kene. Endi, ha? Sampai kawit leras salah ngisor wit kambil kae lho, Cak. Ngusunge, ngisor wit kambil sing kae lho. Ora salah terus dalane munggah, Cak. Iki lho dalane. Mlitu rono, Cak. Kayak suarane motor ning kono kae. Terus unduwe kae, Cak. Wis los lek unduwe los ngampe kon dhuwur kae los sak tunggal kae. Kuwi ngisore kali lha wi. Unduwe kok kono dhuwur kae. Kono wite ndek-ndek kene dhuwur-dhuwur, Cak. Sing ndek sing perengan kono, ae ngusunge adoh lah kae. Kae wong ning kono kae. Lumpuk ning anune kae, Dobol, Cak.